junior ya. Junior Gelora Remaja. Iki dadi pora. Dadi. Tak cilik-cilik dadi. Oke, siap. Dadi nggih. Mantap. Sik dipritili sik mas-masane. Heeh, mas-masane copoti sik. Aku wae. Asik. Wes. Untuk rekan-rekan seni, sing sebelah kono wangi jaga kena pilingan mesake. Iya. Hayo. Gede dhewe rong dadi dhewe. Bebas lagune. Yo, lagune bebas. Dadekke cah gedhi wiji kae. Eneng sisih kidul tanah Jawa tumulunge. Wah wah wah. Wah wah wah. Bukannya
Siap. Dilik. Jaritane wayang Ramayana ing negara nalika Diraja Ratu Buta Rawana Raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman si Kadek Putih soat aman Sita dijamulih konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi getih lajala nalika diobong ageng bila wangang pada mati dadi arang rasa muka nangis garang-garang eyo wae aku manut tukange drum ki mau lho. Aku mau manut tukange drum lho. Asik. Jarum manis bukan sembarang jarum. Jarum manis bukan sembarang jarum, tapi jarum yo sayang banyak lubangnya. Senyum manis bukan sembarang senyum. Senyum manis bukan sembarang senyum, tapi senyum yo sayang mengandung cinta. Yo campur sari apa yo? Campur sari apa yo? Karepe. Sakarep-karepe ngono ceritane. Heeh. Kok sik cah cilik-cilik ben do bali. Mingkar mingku reokara jek selamat. Jek selamat, mengko ora selamat awase. Kekarana grande